Siratal Mustaqim aja karena kuburan, aja karena tapi wis niate lillahi ta'ala, gawe ridho maring Gusti Allah. Sebab angger Gusti Allah wis ridho, orang jaluk maning wis dipahi, Pak. Serok, jenengan kulon jenengan karo wong tuane dewek lah. Bocah pinterah kaya apa, tapi kurang ajar karo wong tua. Jaluka apa? Itu aja. Pikiran sing kados ngeten niki bisa diterapkan maring Gusti Allah. Mulane para wali niku ora tau maksiat, wong soleh niku gawe ning ibadah wae. Ora tau njaluk. Mulane para wali niku nek ndonga, ora tau ndonga Allahumma rzuqnah niku ora tau. Njaluke tetep iman Islam, diampura dosane. Ado saking musibah pe wis dijalukan kowe, Pak. Tapi ya masih mending ora kaya urip. Ngibadah ora sepira, jalukane kira-kira ora kira-kira. Ya pati jerapi ya sini ya. Wan. Lajeng sing selajengipun. Wa yunsabu ilaihi ta'ala wasani awsatu awasalis adlaha fawa adhalika riya'un wasum'atun. Jadi aja karena njaluk apa? Jadi anak tingkatannya ikhlas, Pak. Jadi orang golek apa? Orang karena suarga, orang karena neraka, orang karena golek ganjaran orang, tapi benar-benar karena ibadah bakti maring Gusti. Jadi kalau nisbate kulo sampean dadi anak maring wong tua, wis karep-karepe wong tua, sing penting aku ngelakoni tugas sebagai anak. Bakti maring wong arep ditokokna ya lo saraya, dudu ora karena palar. Bon. Lajeng sing nomor kali, niku sing paling utama niki, Pak. Nata niat. Jadi oli kelakonane ya lillahi ta'ala, niate ya lillahi ta'ala, sawise ya lillahi ta'ala, sadurunge ya lillahi ta'ala. Jadi aja karena ngerasa rugi karena sebab sholat. Waduh, ini ditinggal sholat berapa saya kerugiannya? Kadang sampai aneh tuh prakteknya kayak gitu. Anu biasanya diganti ini karo anake, karo dulure saiki, anake laka, dulure laka. Sing ganti ini, sing nungguni warunge, akhir apa? Kon nutup niku ora gelem. Ya kepreben maning sih, laka sing nungguni jari, ora jari, ya tutup. Masih ngerasa rugi. Coba ngibadah maring Gusti Allah, nutup cuman sekian menit, jarene. Berarti kan oleh yang ibadah masih durung karena Allah. Niku sing pertama. Sing nomor kali syarat diterimane salat wa ayyakuna makaluhu wa malbasuhu. Makaluhu wa malbasuhu wa masrabuhu wa mahalluhu halalan. Nggih. Ning kene maning nggih. Panganane, pakaiane, inumane, tempate sing halal. Tiang sholat tempate oli nyolong sah, tempate sarunge muknae, sarunge klambine oli nggosob sah sholate. Tuku sarung ora diterima ibadah apapun, tidak akan pernah diterima sholatnya. Lalu bagaimana yang menjadi darah, bagaimana yang menjadi daging? Ayo. Sebab jaring ngendikane Kanjeng Nabi, barang siapa sholat
yang pakaiannya satu rupiahnya dari perkara haram, yang 99 halal, yang satu haram, nempel dari baju, dinggoang ibadah istighosah, sholat tahajud, haji, umroh, rak bakal diterima karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus piye nek sing harame wis dadi kulit, nek wis dadi getih, nek wis dadi daging, nek wis dadi balung, nek dadi rambut. Aja dikira enak-enak mbodoni wong. Ah, kadelang sing weru iki. Los. Nyolongak sak karepmu. Tapi ingat, salatmu, ibadahmu. Los mendemak los sakarepmu. Tapi ingat ngendikane Kanjeng Nabi. Arbaun haqqun 'alallahi alla yudkhilahumul jannah. Sakarepmu los nyakiti wong tuamu, los rampokan wong tuamu, los mangan riba, los mangan bandane bocah yatim, los. Tapi ingat ngendikane Kanjeng Nabi, arbaatun haqqun 'alallahi alla yudkhilahumul jannah, ana wong papat hak wajib bagi Allah untuk tidak memasukkan orang empat ini ke dalam surga. Mudminul khamri, wong sing tukang mendem. Wa akilu malil yatim, wong sing mangan bandane bocah. Sing nomor telu, wong sing apa ana sing nyolong, riwayate beda-beda. Sing nomor papate, wa'aqun liwalidayhi, wong sing nglarani atine wong tuane. Ra bakal bisa mancing swarga, pinter kaya apa, sugia kaya apa, anjing suarga. Los sakiti orang tuamu, menggemalas, nyolongak los. Nomor telu, nomor papat, sakiti orang tuamu. Tapi ingat, Allah sudah berjanji tidak akan pernah memasukkan empat orang itu. Sholat, sholat tak sampean. Tapi ingat, nek panganane, pakaiane, inumane, tempate ora halal, sak umur urip sampean ora bakal diterima solate. Hati-hati. Lah tempate sing halal piye? Ya ini rongokna. Ini kasus sebocah cilik. Ning pengurus masjid sing ora tahu ngaji. Wis ana bocah cilik manjing masjid ndodoke ning ngarep. Metu, gawe ribut bagi wong sholat. Sing ribut dewek, sing tuane. Apa? Rongokna. Oke, tempate sing halal. Dan ini yang terbanyak, ini dilanggar, ini prakteknya. Bocah cilik wis ndodok oli tempat. Sing tuane mbeke teka komat. Begitu komat, ndeleng ning arep ana bocah. Kon mendi? Menggurit metu. Itu gosip. Dan itu berarti dia orang tua itu salat di tempat yang halal, yang haram, dan itu tidak memenuhi syarat untuk diterima. Ndi dalile? Monggo panjenengan tingali wonten kitab Fathul Muin. Sinten tiange, siapa orangnya yang pertama kali masuk ke masjid, entah karena sholat, entah karena itikaf, entah karena ngaji, entah karena apa, duduk blek, dialah berhak atas tempat itu, walau sobian, sekalipun yang duduk pertama kali anak kecil. Gak boleh pak, anak kecil diusir-usir itu gak boleh. Itu kalau ada masjid gue ngusir bocah cilik, itu pertanda pengurus masjid ora tahu ngaji. Gelengan hadisnya Kanjeng Nabi,
Didiklah, ajaklah, biasakan anak-anakmu untuk masuk masjid. Sekarang yang terjadi, membiasakan melarang anak kecil masuk masjid. Gimana pembuatan? Laku hepa. Ini maklum, pengurus masjidnya orang tahu, cuman yasinan tokar tahlilan bagi berkat. Woi pak, kesing paling akeh. Jadi gue losing pelakon. Aja sokan ngusir-ngusir, justru tinggal ditata nek anak bocah cilik. Kon oli ning kene, tapi aja carane bocah cilik aja dijejer karo bocah cilik. Kalimi bocah cilik, Kalimi bocah cilik, Kalimi bocah cilik. Kok masih sholat masih ribut? Aja bocah cilik sing diumai, sing diumbangi siapa? Kalimi. Masa bocah cilik nyikut kok disikut maning? Lah kan gitu toh? Iya. Tinggal ditata, lama-lama juga biasa. Wong awake dewek be untung-untungan. Kaya iya. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Yakin? Mau wis pada ndeleng. Bukan telat, saya kan sesuai jadwal, tepat waktu kalau saya disiplin. Enak aja menyalahkan kiai ini. Ini santri yang tidak punya etika ini. Mulanya rizkinya seret terus gitu. Dan lajeng niku pak, qala al-imam Sahal. Imam Sahal ngendika, man lam yakun mat'amuhu min halalin lam yuksaf an qalbihi kija'un ala siyamuhu wala sadaqatuhu. Us mangan haram atau suka mangan haram, ini bakal ketutup. Selajengi sholate, puasane, sedekai pirang triliun, lam tamfa'u lakak manfaate, sia-sia karena mangan haram. Ayo dijaga temenan. Sing dagang dagangi sing jujur. Sing dadi tukang parkir jujur. Biasane parkir 2000, saiki ana wong mai 10000 apen-apen kelalen orang jujuli. Bener ora kowe? Itu tapi nek maine kurang, Pak, Bu kurang. Itu berarti wong durung jujur. Pai 10.000 ora balen, ora jujul. Donge pai 1.000 ngomong kurang. Kuwi tukang parkir, Pak. Bon. Wa qala Syekh Ali As-Sadili, man akalal halal lana qalbuhu wa raqqa wa nara wa qalla naumuhu wa lam yukjam an hadratillahi ta'ala. Wa man akala ghairal halal qasa qalbuhu wa ghalata wa adlama wa hujiba an hadratillah wa kathura naumuhu. Ngendikane sinten Syekh Ali As-Sadili, sinten tiange sing daharane halal, unjukane halal, rasukane halal, panggenane halal, lana qalbuhu atine lemes, waroko atine tipis. Carane ndeleng wong atine tipis lemes apa ora? Gampang, Pak. Wong niku nek atine tipis lemes, iku nek klek kenang salah nangis, klek
ketinggalan ibadah nangis. Glek, orang kayak Rika. Boro-boro nangis. Niku termasuk tandane wong sing atine lemes. Iku salah siji sing lemesaken ati mangane sing halal. Kayak bakul kerupuk jarene. Ini kesenangan Pak Senen wingi kerupuknya sama mobil diborong kulo teng kali wadas. Kita orang gawa kerupuk ya? Oh gawa, mong orang tekanannya. Walaupun nyonge gawa duit orang patek bayari. Langsung malih. Jadi jare Ali As-Sadili, orang-orang yang makan halal artinya lemes, tipis. Setengah saking tandane ati lemes tipis. Nek abot ketinggalan kebagusan nangis. Ngelakoni maksiat dosa nangis. Paling orang nyesem. Tapi coba saiki awake kula panjenengan. Ketinggalan pengajian. Ngelakoni maksiat ya hahihi haha. Ditinggal mati kanca dulur bature ya hahihi haha. Lah itu termasuk neng jenengan ngetes atine kula panjenengan piyambak. Tes nek ana wong mati. Tes nek ana wong mati. Wong sejen be. Saiki boro-boro wong sejen kita dadi nangis netes. Greges ya tampan. Wong bapak ibune mati we. Asik. Ora kawit biyen oli warisan. Kowe urip, Pak. Terus napa mali? Sawang sule. Tiang ne daharane mboten halal. Kosa kolbuhu atine atos. Atine atos kandel ireng. Oh, wis. Aneh. Peteng kandel dan tertutup songko Gusti Allah. Mulane wong-wong nek wis mangan haram niku angel Pak dituturane. Mergane atine wis atos ketutup. Terus piye ngono? Ya wis dongakna mudah-mudahan oleh hidayah ya. Diampura. Mulane nyong dongakna kalimiku, ya Allah mudah-mudahan kalime oleh hidayah gitu ya. Bon. Waqala. Terus ne wong sing mangane halal turune sithik, tapi ne wong sing haram mangane iku turune akeh. Berarti anggere sampean turu bek ceken mendoane halal apa ora. Itu kok ditangekna angel. Ah ngantuk. Kayak wong buniwah. Wan waqala Ali al-Khawas man akala al-haram wa atala al-ibadah fa huwa kal hamam alladhi raqada ala bidin fasidin la haula wala quwata illa billah. Jare Ali al-Khawas, dengerin, orang yang ibadah pul-pulan luar biasa ibadahnya tapi makannya haram, itu seperti kaya dene wong nganggremi ndok bunker. Bodoki kayak hewan, tapi hewannya sing endoge sing di rem endog bunker, ya ora bakal netes.